Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Budi, Pak. Saking baba. Oh, saking gil. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in jiloro telu. Inna idzal minal athimin fa in usira ala annahu mastahaqqa isman fa akharon yaqumani maqamahuma minal ladzina istahaqqa alaihimul awlayan fa in usira mangko lamun den kaweruhi apa sing dikaweruhi ala annahuma ing atase sak temene seksi loro istahaqqa iku ngehaki sapa seksi loro ngehaki ismaning dosa. Ayo fa'in hasolat tegese mongko lamun dihasil kel ayatel apa ngawruhi ba'da ma'ing dalam sawise bareng khalafa kang sampok sumpah alwasiyani sapa wong sing wasiat loro ala anahuma ing ngatas sak temene wasiyane ku ya istahaqqa iku ngehaki kono sapa mau kok wasiyane syahiden mau hanasan nggih hanasan dikawruh ing nerjang sumpah nerjang hanasan ing nerjang fil yamin ing dalam sumpah olin terjang sumah bika zibin sebab goro fika olin dalam ucapan wa khianatin an khianat fima olin dalam bando yo fa akharoni mongko wong liya luru ya kumane kang jumenengi sob akharon mako mahuma ing panggonane syahidin mako ma syahidin tegese panggonane seksi loro ala deni yorupane seksi loro huma kang te ala deni min ghairi milatihima iku tetep sangking liyane agomone ala deni jadi boleh membuat saksi dari orang Nasrani, orang Yahudi karena ini saksi wasiat nak wengsi nganten ora ken min aladina cantan sing akeh istahaqo kang haqi alaihi ing atase aladina al auliyani apa dadi wali loro ne mau ae abilian sampun Oh, halaman itu likur? Budi? Dalika adna? Oh, ngono. Dalika adna ayyatu bisyahadati ala wajihiha au yakhafu an turadda aymanum ba'da aymanihim wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Dalika niku nggih. Dalika temeng kono-mengono dalan. Adna iku luweh andhap utawa luweh perek ayatu ing yen apa padha nekani kono sapa wong akeh. Bisuha bisyahadati kelawan saksi ala wajah ing antase wajah syahadah. Ai dalika toriku tegese temeng kono-mengono dalan ala diya rupane dalan. Bayana kang wis nerangake ingsun ing ala di iku akrobu luweh perek ila ayu adia maring yento nekani atau ila ayu adia maring yento nekake kono apa torik asyuhda ing biro-biro saksi asyahadata ing nekseni ala torik ya ing atase dalane syahadah ala diya rupane dalan tahmiluna kang padha nanggung sira kabeh ing syahadah ala ing atase ala di min ghairi tahrifin sanging tanpa ngrusak wala khianatin lan ora khianat khaufan krana wadi minal adab sanging siksa al ukhrawi kang bangsa akhirat au ya khafu ta padha wedi sapa wong akeh anturada ing yen ta den tolak aimanu napa sumpah badha aimani ing dalem sawise sumpah wong akeh ai aqrabu tegese luweh perek ila ayya khafu maring yen apa padha wedi sapa wong akeh anturada ing yen ta den tolak aimanu mapa pira-pira sumpah syuhud utawa syuhada badha aimanil madha madaina ing dalem sawise sumpahe wong sing padha ngaku-ngaku karone langkola baling kila bidakwa krono kebali dakwa contohnya biye bian soro gambari yang terjadi al muda ala sopa wong sing den dakwa atau orang yang tertuduh sopa alaihi al lil maliki kutadhi malik
wasara lan dadi sapa al mudai wong sing dakwa muda alaiku dadi muda al sing dakwa malah dadi orang yang tertuduh, sing tertuduh malah dadi wong sing cara saiki pengadilan agama apa negeri diarani apa dituntut balik karena tidak terbukti dadi kualik akhire. Falida lazimat wal yamin falida mangko krana arai iki. Keterangan mau lazimat wajib ing da apa al yamin apa sumpah. Mulane agama sing diutamakan adalah sum. Wal mana te manane aulam ya khofu uta ora padha wedi kono sapa wong akeh mau adab al akhirat ing adab akhirat. Biyaminil yam bisa bebil yamin sebab-sebab sumpah al kadibati kang goro. Bal ya tu bali padha nekane kono sapa syuhada syahadata ing nekseni ala ghairi wajhiya ing atase liyane dalane utawa wajhe syahada walakin ahum lan tetapine syuhada iku ya khofuna padha kuwatir al iftidha ing diweleh-welehake ala rusil asyhad ing atase pira-pira sirahe wong sing padha dadi saksi biibtali aimanihim sebab oleh batal ke saksi-saksi apa sumpah-sumpahe syuhada wal amalilan amal bi aimanil warasah utawa nggunakake kelawan sumpahe ahli war waris fayang zajiru mongko padha dadi kacegah kono sapa ngake anil khianat sanging khianat al muadiyati kang nekake ilahi maring yajer fa ayul khaufaini mongko utawi endine wedi loro waqo aiku tumi bapa ayul khaufan hasola hasil al maksuda ing perkara kang den sejo ala diwa kang utai al maksud iku ala janu nekani tau nekake bi syahadat kelawan saksi ala wajah ing atase dalane tau wajah syahadah wa taqulan wa dia siraka bi Allah ing Gusti. Dadi ada kalanya ning donya wani sumpah-sumpah meskipun sumpah pal dia tidak takut diancam Gusti, padahal ning donya juga ada ancaman sumpah palsu akan diancam berapa tahun hukumannya Pak? 5 tahun Pak Pirong. Wa taqwat ya sura kabeh Allah ing Gusti Allah taala fi anta khun ing dalem yen apa do khianat sira kabeh fil amanat ing dalem pira-pira amanat, maka kita harus takut akan amanat yaitu berupa wasiat dan lain sebagainya atau menjadi saksi sebab winganane engko terjadi kaya ngono. Ana wadah sing isine emas perhiasan pirang-pirang diumpetno. Yo ternyata sing wonge mati dodol mau menulis wasiat di paling harta yang di bawah, ternyata saksi tidak melihat kalau itu ada tulis. Setelah barang mau digawa ketok, lho kira barangnya bapak ketok, lho wis tak tuku kok, lho mboten. Wong di sini ada tulisan itu terserat adalah itu masih ada barang belum diju. Ngono. Iku terjadi. Andi mau wasmaulan padha ngrungokno sira kabeh mawaidullah ing pira-pira pituture Allah taala. Ae malu tegese ngalakono sira kabeh ngamalno sira kabeh biya kelawan mawaidullah. Wa ati ulan taat sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Taat biya ing dalem mawaidullah taala. Wallahu ta Allah la yahdi kula bakal hidayah paring hidayah sapa Allah. Al-kaum engkau al-fasikin kang podo fasek-fasek kabeh. Memang angel wong fasek iki didongakno ang ora mlebu-mlebu wong dolim bareng angel telepon. Ai al-kharijin fasek itu apa? Orang-orang yang keluar ani taat sanging taat ilama menuju maring barang yang fa'u kang manfaati apa mahum ing al-kharijin wil akhirat ing dalem akhir dia keluar dari taat menuju barang sing bermang. Yauma yasma'ullahu rusula fayaqulu madza ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Sadaqallahul azim. Nggih. Berkaitan dengan sumpah palsu. Nggih. Kemarin kan banyak orang yang janji nomor 1 dan nomor 2 kemudian ditulis dua-duanya, apakah dengan seperti itu janjinya sudah gugur? Oh,
Iku ya mboten ngapusi kabeh malah. Karena itu namanya menjual asmane Allah kanggo duit 20.000. Nah, undu. Oh, 50.000. Oh. Kula ora oleh soalnya. Oh, ngoten nggih. Ya Allah, ya wis tobat, kon tobat. Ana posone, posone 3 din. Nah, ora wae satong dina ngimangan wong fakir miskin, wong sepul 50.000 ditukakne beras kurang. Paham nggih? Mulane ora usah sumpah-sumpah lah. Nah, dhewe kula dongakno, dongakno muga-muga ya terbaik bagaimana. Kula ya ngono, dongakno muga-muga yang terbaik bagaimana, karena saya tidak akan bisa membedah takdir ilahi. Dukung ya tak dukung wong sampean. Lah loro ning nggon kabeh kok dongakne ya dongake mosok. Wah, aku dongake kae kok. Sampean teko keri ya wagu gitu. Kula nggih ngono. Bu Tiwi ya teko, Pak Ozi ya teko kabeh. Kok dongake ya dongakno. Mosok wah mulih-mulih lah. Ngusir tamu ndak kena fal yukrim to. Nggih kula dongakno. Muga-muga yang terbaik itu bagaimana Allah mempunyai menciptakan pemimpin yang amanah. Lho ngaten. Paham nggih? Dokter sarung sarunge nggih sorot. Oh niku wau. Ya dadine mboten sah niku. Ora sah tinggi. Sedakono karo wong li. Paham nggih? Nak sampe sumpah palsu, paham nggih? Nak sampe dikeki niki enten sedekah nggih alhamdulillah. Kula oh mboten. Paham nggih diparingi tok. Ya ora apa-apa. Nak cara kula kalau nak dikei biasanya tak dituku beng bensin, paham toh? Paham toh betul. Lah bensin, lho nang tekan Demak kan bensinnya teh akeh, wong go mobil. Paham toh betul. Lah bensinnya piro? Lah 500.000 kurang kok. Paham nggih? Lho ngoten ditolak yo melas ketok ya gitu. Wong arep sedekah kok. Sing ngoten sumpah lah. Paham nggih engko nyeblos nyurku yo ngapusi nggih. Gono yo nek kon dongake tak dongakno sing nentokake Gusti nyat tak dongake oh Gusti paring ana sing sae mungguh panjenengan dados sing amanah sing slam sing slamet sing ber kok ora dadi berarti nak dadi malah ora slamet paham to wong dongane kula kan muga-muga dados sing sae kanthi slamet dengan ber kok ora dadi berarti yo nak dadi malah ora slam ora barok nah ngoten paham nggih. Lha piye wong kiai ditekani doake kabeh. Paham to, Mboten? Paham Pak nggih? Ngoten nggih. Muga-muga manfaat berkah awake dhewe selamat saking sumpah palsu karena ini dosa besar. Ana dendane poso 3. Nek ora gelem poso 3 dina aweh mangan wong fakir mis. Mekaten muga awak dhewe turunan kula panjenengan sedaya sampai ilahul kiamah santri-santri kita direksa dateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala saged nglampahi mau idoh mangjupun Allah Subhanahu wa taala selamat sangi kemaksiatan lan muga-muga pejah kanthi tobat dados husnul khotimah Allahumma selamataken sanging wabah sanging bala sanging musibah ingkang ngupi napa kemawon selamataken dateng Allah masyarakat kita sedaya umumipun amin Allahumma dan berbalingga Indonesia dadas baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur amin amin ya Allah aman lan tentrem negara ingkang sae dilindungi dateng Allah sedaya kemawon ya Allah robana taqabbal duana sallallahu sayyidina wa alihi wasallam salam bi barakatil fadhihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin syurada ladinam dalim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.